A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Al-ayah. Sadaqallahul adzim. Bihadratil mukarramin al ulama'il amilin. Dumateng para bapak alim ulama ingkang sangat kawula hormati, ingkang sangat kawula mulyakaken, ingkang sangat kula taklimi, boten kesupen dumateng sesepuh desa Pandan Lor, Pandan Kidul, pokoke niki sedaya desa Canggu. Asline ngeten iki sedaya kudu dicangking sak desa, boten satu desa. Awake dhewe iso urip teng donya, teng desa niki jenengan diparingi slamet, diparingi alhamdulillah diparingi damai teng bumi niki, termasuk niki bumi desa Canggu. Berarti sing kudu didongakno ya wong sak desa Canggu. Makanya setiap desa niki enten sing mbau reksa dhewe-dhewe, sing mengkoni dhewe-dhewe. Mboten satu desa tok. Asline wonten kudune padha mek sampeyan niki sak omah niki sampeyan gak ndongakno sampeyan tok, ndongakno dulur-dulur sampeyan. Jere dulur papat limo pancer kakang kawah hari-hari sami kali jenengan, sak keluarga jenengan sedaya didongakno niki dulure jenengan sami. Gak sampeyan tok sing didongakno, akhire dulur sampeyan ya saged rukun. Gara-gara awake dhewe gak rukun kambek dulur gak tau didongakno. Soalnya dulure dhewe iki perjuangan mulai merangi hawa nafsune dhewe-dhewe, mriku bingung gak iso ngendhalekno awake dhewe sing ndongakno setiap hari. Sing paham didongakno dulure dhewe, nek dulure dhewe kaya kula dulur kula 7. Berarti kan setiap hari kula ndongakno. Kudu enek bapake, kudu enek ibuke. Wis gak usah to dipikir aku mbek dulurku gak wawuh ngene-ngene. Wis ta niki dulur sampean. Enten napa-napa jenengan yang sing harus bisa menyelamatkan dulur sampean ku sampean, soalnya sing paham. Lah iki ambeke kok ndek pikiran elek nang sampean gara-gara napa ki ambeke jek ngetutno jin, ngetutno pikirane enek ujuk-ujuk ning jero. Asline dibuka dulure dhewe ku kabeh iki lho ora tega. Nek dipikir dulur ngene, ngeten to nek jenengan susah, dulur melok susah to nggih. Asline niku ngoten, tapi kadang-kadang kan gara-gara ego awake dhewe wis babah sak karepe nyedheke dhewe mentolo mbek aku lho. Asline iku gak tega, tapi kadang-kadang awake dhewe egone sing diunggahno, akhire napa? Akhire sing rasa welas asih bismillahirrahmanirrahim niki lho kalah akhire. Dan jenengan akhire napa? Mbek dulure akhire gak akor, dulure gak wawuh gara-gara awake dhewe niki wau gak tau didongakno. Iki diapa-apano dulur sampean yang bisa menyelamatkan jenengan sing saged, soalnya sampean sing paham. Jadi kakang kawah hari-hari dulur papat limo pancer. Lah dulure sampean tok sing sampean dongakno. Lah sampean niku dulur
dohir, dulur batin lah dulur dohir. Ciri nek huwal awal wal akhir wal zahir wal batin. Ciri Gusti Allah ya awal, Gusti Allah ya akhir, Gusti Allah ya zahir, Gusti Allah ya batin. Dulur iki gak njaba tok, ya nek dulur njaba, nek dulur jero, kabeh iki ditungakno. Sampeyan cek akhire rukun kambek dulure, dadi nek mlaku bareng kerja sama jenenge bersaudara. Pun diterusaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugia kiyambek niki saged nglampahi perbuatan sami kalih akhlake Kanjeng Nabi. Lah nek jenengan saged nglampahi akhlake Kanjeng Nabi, jenengan berarti pun angsal syafaate Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah carane cek awake dhewe iso untuk syafaate Kanjeng Nabi. Contoh, Kanjeng Nabi nek dilokno wong cek mangkel napa mboten? Boten. Kantun jenengan iki nek dilokno wong sik mangkel napa boten niku tok. Lah nek pun boten mangkel berarti sampean pun saged mencontoh akhlak Kanjeng Nabi. Berarti jenengan pun angsal syafaat Kanjeng Nabi. Sampean nek dilokno wong niki cek mangkel napa boten? Nek cek mangkel berarti sampean durung iso nyonto perbuatan Kanjeng Nabi, berarti jenengan dereng angsal syafaat Kanjeng Nabi. Nek dilokno bojo, dilokno dulur iki cek mangkel napa mboten, gregeten napa mboten? Nek gregeten berarti jenengan dereng angsal syafaat Kanjeng Nabi. Ngoten tok, enak ditenane niku tok. Lah bojoku nggodho ae Mbak Lisin. Lah kan ditantangan sampean, ojen dike cerita. Nek nggodho niki kan sampean kanten lulus napa mboten kenek godho niki wau. Lah nek jenengan mboten pangling, nggih mboten masalah napa-napa, sing penting sampean paham dek jerone bojo sampean iki jeneng bojo sampean iki digawe ujiane jenengan. Sing nggodha sapa asline? Sing nggodha asline Gustine jenengan kiyambek mlebu lewat wujude bojone jenengan. Pun niku tok asline. Lah sing dadi perkara nguwasi wonge akhire gregeten. Bodhone nek wong lara ati. Lah nek wong lara ati kudu cengkel, sing lanang dikongkoni ae. Nggih to. Wis ta ngene sale wong gregeten. Lah iku jin ku ya pinter. Iki engko ngetokno sing masa lalu sing gak enak-enak ketokno ae nang gone bojone. Akhire metune gregeten. Padahal bojone iki wis ora nglakoni ngono. Tapi jenenge wong wedok niki nggone baper. Ini baper iku eling ilmune titen. Nggih to. Ilmu titen iki awake dhewe dikongkon ngilangi. Ya titen tapi bar ya wis bar. Berarti bojo sampean pengen dadi wong apik ya dikeki kesempatan lah, intine ngoten lho. Tuh titen ilmune titen. Makanya kiambak dengan bersyukur, alhamdulillah, walaupun tiga perjuangan rumah tangga piye carane mbok kejelungup, mbok enek dalan sing ceglong-ceglong, enek dalan sing lurus ya enek ceglongan iki mang iso nglewati. Intine kiambak dikengken bersyukur, alhamdulillah saged pun saged nglewati dalan bah ceglong-ceglong iki mang perjuangan jenenge. Perjuangane rumah tangga akhirnya tadi rumah tanggane ayem tentrem sakinah mawaddah warohmah. Alhamdulillah, amin.
Kula matur suwun sanget dhateng panjenengan sedaya ingkang sampun hadir dhateng majelis taklim menika. Mugia ingkang mulai awal bibinau dari krentek tenggriya dhateng majelis menika angsal syafaat lan ridho restunipun Gusti Allah, akhiripun mantuk meta ilmu ingkang barokah manfaat maslahah fid dini wad dunya wal akhirah. Ingkang saged mahamaken nggih Gusti Allah, kula namung menjalankan perintah namung duduhi dalan. Cara wong niki wong wuta niki kan berarti durung roh dalan niki dituduhna dalan. Jirene cah angon penek no blimbing kuwi lunyu penek no kanggo seba mengko sore kanggo seba mengko sore. Ajire dingon cah angon, sing dingon iki sapa? Kan iki basane Sunan Kalijaga to. Mosok wis tuwek-tuwek kok dingon to Mbak Lis. Maksude dingon niki dituntun, diduduhi dalan sing maune dereng paham dadi paham. Makane niki ingkang sing dibahas terus Pak Afandi wis terus jere surat An-Nas. Surat An-Nas niki surat sing terakhir ket mulai awal mulai Al-Fatihah sampai 114 surat niki kan pasti ditutup dengan surat An-Nas. Nah niki monggo niki Mbak Yul Karimi pun ngoten mawon nggih, langsung Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Al-Fatihah. Fatihah datang jenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Salam rahayu, salam waalaikumsalam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Khususon ila ruhi fil jasadi, jiwane kakang kau hadi hari-hari, dulur papat lima pancer daerah tali pusar, dulur sing kerawatan lan dulur sing gak kerawatan sing medale bareng Siti lan Toya, khususon jabang bayine roh sukmone korine namine jenengan bin apa binti bapak ibuke kudu disebut. Aku njaluk gawemu. Al-Fatihah. Al-Ikhlas. Khususan ila rohi fil jasadi, wa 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 khususan ila ruhi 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 fil jasadi,
Al-Fatihah. Khususan kami sembah urusan Al-Fatihah. Khususan ilahi guru-guru kula, guru ilmu makrifat, guru ilmu syariat, guru ilmu hakikat, guru ilmu thariqah sedaya sing dadosaken kula sakmenika dados ngeten niki hasil perjuangane ridho lan restunipun guru-guru kula. Mugia ilmu ingkang sampun diparingaken kula dadosaken syafaat kangge guru-guru kula, syafaat kangge kula. Akhiripun saged ngamalaken jenengan ingkang sakniki kula tularaken ilmunipun guru-guru kula, jenengan angsal ilmu ingkang barokah manfaat maslahah fid dini wad dunya wal akhirah. Lahumul Fatihah. Niki kula nyuwun hadiah Fatihah ping kalih nggih. Sepindah niki damel yugane guru kula supados aneh nggih. Dadi yugane niki sing asri niki kon kendungaaken kula teng pengaosan. Padahal ayahe iku ya wis ndonga. Tapi pripun wong Gusti Allah niki napa nggih? Berantai nggih awake dhewe ndongakno. Mugi-mugi yogane guru kula niki supados anggenipun bibinau dipun paringi lancar, akhiripun oleh nggarap soal niki kajenge lancar, diparingi ilmu ingkang barokah manfaat maslahah fid dini wad dunya wal akhirah. Khususon ila rohi fil jasati jiwane Ratu Kinanti Sekarwangi aku nyelok kawin. Al-Fatihah. Nomor kalih kula nyuwun hadiah Fatihah dhateng panjenengan niki Mas kula ingkang nggih sampun sekeca lah maune sakit, olehipun sakit niki dipun paringi enggal saras. Mugia angsal ridho lan restunipun Gusti Allah. Mugi-mugi diparingi enggal sekeca. Soalnya napa niki nggih padha kan biasane nggih tumut ngaos to nggih. Tumut kaos saniki sakit dipun paringi enggal saras lan niki ingkang ditempati niki nggih Mas kula. Dadi kiambak niki setiap hari digawe ngaji. Kiambake grojokane sedekah larene niki Mas kula paring asma Latiful Mustamiin. Mugia dipun paringi kesarasan, bekne wonten enten klerune anggenipun bekne kalih jenengan guyoni tah lapo ngoten nika lho. Teng manah jenengan batas keco kula nyuwun ngapunten. Padahal larene niki pun panggih Gustine asline niku. Cuma nggih terus sakit niku. Nah niki namine nggih jenengan mirengaken. Bismillahirrahmanirrahim. Khususon ila ruhi fil jasati jiwane Latiful Muhammad Latiful Mustamiin bin Haji Imam Mawardi Ibu Hajah Siti Juwariyah kasebut Raden Kalimasada Muhammad Latiful Mustamiin Jaya Diningrat. Aku njaluk gawemu. Al-Fatihah.
Kula Fatihah Mas kula niki rasane mboten karu-karuan. Soale napa niki sak darah kalih kula. Dadi rasane nggih napa sing dirasakno dhek kula yang ngrasakno. Makane kula sanjang jenengan sedaya sing gadah derek niki didongakno. Sing dulur iki mangkok iki mang dulure iki mang cara wong ki menggok lah intine. Kok dolali nang Gustine dhewe-dhewe, jenengan yang wajib mendoakan. Cek dadi rukun. Wong rukun iki lak sekeca ta Pak nggih. Sembarang kali kerja sama lapo-lapo enek apa-apa gentenan gitu. Enek apa-apa repot yo ngewangi. Enek gak rukun sitoke yo wis ngoten nika, malih tenang gawe yo dhewe, gak enek wangi akhire ngongkon tanggane. Soale gak rukun. Nek rukun nggih enak, sembarang kali iki nek gak duwe dhuwit lah padha selang-selangan to nggih. Sembarang kali iki penak. Pun sedaya beto Asmaul Husna. Lah kula dhewe gak nggih. Yo Asmaul Husna. Enten Mas Eko. Samundut Mbak. Nyuwun Mbak Eko. Asmaul Husna. Khususon. Aku njaluk gawemu Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Malik, ya Allah ya Kudus, ya Allah ya Salam, ya Allah ya Mu'min, ya Allah ya Muhaimin, ya Allah ya Aziz, ya Allah ya Jabbar, ya Allah ya Mutakabbir, ya Allah ya Khaliq, ya Allah ya Bari, ya Allah ya Musawwir, ya Allah ya Ghaffar, ya Allah ya Qahar, ya Allah ya Wahhab, ya Allah ya Razak, ya Allah ya Fattah, ya Allah ya Alim, ya Allah ya Qabir, ya Allah ya Basit, ya Allah ya Khafid, ya Allah ya Rafi, ya Allah ya Mu'izz, ya Allah ya Mudhil, ya Allah ya Sami', ya Allah ya Basir, ya Allah ya Hakam, ya Allah ya Adlu, ya Allah ya Latif, ya Allah ya Khabir, ya Allah ya Halim, ya Allah ya Azim, ya Allah ya Ghafur, ya Allah
Ya Allah ya Kabir, Ya Allah ya Hafid, Ya Allah ya Mukid, Ya Allah ya Hasib, Ya Allah ya Jalil, Ya Allah ya Karim, Ya Allah ya Raqib, Ya Allah ya Mujib, Ya Allah ya Wasi', Ya Allah ya Hakim, Ya Allah ya Wadud, Ya Allah ya Majid, Ya Allah ya Ba'ith, Ya Allah ya Syahid, Ya Allah ya Haq, Ya Allah ya Wakil, Ya Allah ya Qawi, Ya Allah ya Matin, Ya Allah ya Wali, Ya Allah ya Hamid, Ya Allah ya Musi, Ya Allah ya Mubadi, Ya Allah ya Mu'id, Ya Allah ya Muhyi, Ya Allah ya Mumit, Ya Allah ya Hayyu, Ya Allah ya Qayyum, Ya Allah ya Wajid, Ya Allah ya Majid, Ya Allah ya Wahid, Ya Allah ya Ahad, Ya Allah ya Samad, Ya Allah ya Qadir, Ya Allah ya Muqtadir, Ya Allah ya Muqaddam, Ya Allah ya Muakhar, Ya Allah ya Awal, Ya Allah ya Akhir, Ya Allah ya Zahir, Ya Allah ya Batin, Ya Allah ya Wali, Ya Allah ya Muta'ali, Ya Allah ya Barru, Ya Allah ya Tawwab, Ya Allah ya Muntaqim, Ya Allah ya Afu, Ya Allah ya Rauf, Malikal Mulki Dzul Jalali wal Ikram, Ya Allah ya Musid, Ya Allah ya Jami', Ya Allah ya Ghani, Ya Allah ya Mughni, Ya Allah ya Mani', Ya Allah ya Dar, Ya Allah ya Nafi, Ya Allah ya Nur, Ya Allah ya Hadi, Ya Allah ya
ya Allah ya Sabur. Al-Fatihah. Asmaul Husna niki puncake Asmaul Husna niki As-Sabur. Poket mulai awal ya Allah ya Rahman ikon lapo tujuane kuwabe kok iso awake dhewe iso duwe sifat welas asih iso Rahman Rahim kudu piye kudu sing sabar. Kok pengen dadi Al-Malik udah iso nguasai awake dhewe apa gak iso nguasai berarti kudu sabar. Intine puncake kabeh niki ket mulai ya Allah ya Rahman ya Rahim sampai terakhir puncake jenenge As-Sabur. Intine kabeh 99 niki tujuane gur dikongkon bersabar niku tok. Nek jenengan duji napa-napa lak mesti kon bersabar to Bu, nggih to, Pak. Kon sabar wis, Mbak Lis, aku ora kurang sabarku. Wong jenenge sabar kok gak kurang. Padahal sabar niki artine napa? Sabar niki ngenteni marine critane pangeran. Tapi pikirane tiyang nek sabar niku mesti sabar gak ngamuk niku tok. Gak muring-muring. Niki lah menurut ilmu syariat, nek menurut hakikat makrifat niki sabar niki ngenteni marine critane pangeran dalam menanti marine cerita pangeran niki awake dhewe iso nrimo napa mboten ngresula napa mboten niku tok. Jenenge sabar ngenteni kan ya ora oleh ngresula to. Nek cek ngresula berarti jerine durung sabar. Jadi wes balik aku sabar, aku padahal kesel aku sana aku jadi sabar kok kesel. Berarti kan durung sabar. Wong sabar iki meneng mari ngenteni marine critane pangeran. Lah suwi. Makane menungso niki nggone gak sabaran jirine wis ditulis ning Quran. Innallaha ma'as sabirin. Kabeh wong wis seruh critane. Dasare kabeh ku gur iki lho gur didik to. Innallaha ma'as sabirin. Ayat iki gak dawa. Gur didik, tapi perjalanan hidup kuwabeh tujuane gur kon bersabar. Ngene lho, sampean maca Quran sampai 30 juz niki dadi pirang-pirang dina ngantek diwangi napa, Mbah? Nek posoan iku sedina ngantek jaman riyen kan nek iso sedina iku dikon maca sak juz. Engko pas 30 dina katam Quran terus mbah kula riyen nek arek pondok-pondok riyen mbah iku di carane ngoten. Kan mulai mari maghrib ya sembuh sedina iku pokoke awakmu kudu ngatamno sak juz nek jaman riyen niki cara ndiki. Kirangan sakniki. Lah engko awakmu engko 30 dina sak Ramadan berarti awakmu wis katam Quran. Carane riyen mbah iki nek ngajari lare-lare teng pondok niki ngoten. Lah jan nek gak dikotenno ya gak dimenno to nggih. Iki kan cara wong ki diwarai carane. Lah nek arek saiki lha mboten bingung to, bingung HP-ane sakniki. Gak bingung terus. Saman delok Bu, tangi turu sing didelok deres napa HP? HP iki zamane wis siji. Teko sekolah zaman riyen iki Pak kula ni langsung jenenge wong pengen nyetel TV. Didelok memang pelajarannya memang piye diulangno gak wani. Ndek kamar buka buku sing dianu sing di napa? Sing diulangno sakniki teko ndok sing didelok HP. Gupuh salak mulai ora gupuh, salak lesu gak, salak ndelok HP. Lah irane beda, makane sakniki kudu awake dhewe sing iso ngatur jadwale anake dhewe iki wae HP-an, wae sinau. Nek umpama gak diolehi HP-an
blas awake dhewe engko yo karo anake dhewe ketinggalan. Kok nek wae kon garap soal ning sekolah ya ora iso sakniki. Pelajaran ya kudu nggae HP. Jenenge TKA saiki. Pelajarane niku HP. Lah niki wae. Contoh ngeten lho, zaman Kanjeng Nabi nek dikongkon zaman dhisik Kanjeng Nabi mangane disunahno gawe napa? Tangane 3 niki lho. Lah sing dipangan kurma e. Lah sakniki ndek ngene dhewe mangan soto niki mosok saged. Tangane 3. Lah kan delok erane to. Lah nek saiki kadang kan jaman Kanjeng Nabi kudu mangan 3 akhir sampean ngene tulu ngene ya ora mari-mari. Kan delok erane saiki ku apa? Oh iku jaman di Arab dhisik. Lah saiki ning gone Indonesia panganane rawon. Kare. Soto masa atene dipuluki tangan 3 kan ya delok erane to. Kok dipuwadakno. Kadang tiang-tiang nek sing melulu napa nggih, puwan atik pol kan pokoke iki sunah Kanjeng Nabi ngene. Nggih, iku jaman dhisik ndek kono hale gawe nek soto, enake iku kurma, roti, ya mesti ditekem ngeten lah nek ngene dhewe soto rawon mesti sampe diduki atene depan ngene diguyu wong. Kan delok-delok sing didukne iki apa? Pun kula tak hikam riyen. Bismillahirrahmanirrahim. Al-a'malu utawi pira-pira amal adz-dzahiratu kang bertela iku suwarun kaya pira-pira patung qaimatun kang ngadeg aikal ashkhasi tegese kaya pira-pira patung allati kang laisa kang ora ana iku fiha tetep ing dalem allati apa arwahun pira-pira ruh niku lho fala naf'a mongko ora ana manfaat biha kelawan allati wa arwahuha utawi pira-pira roe amal allati kang iku biha sebab allati hayatuha utawi uripe allati wa naf'uha lan manfaate allati iku wujudu sirril ikhlasi wujude sirrune sirrupa ikhlas rahasiane sing rupa ikhlas rahasiane Gusti Allah ai sirrun tegese sir huwa kang utawi sir niku napa to rahasia iku al ikhlasu ikhlas fiha ing dalam amal wal ikhlasu utawi ikhlas iku yakhtalifu beda-beda apa ikhlas biikhtilafin nasi sebab beda-bedane para menungso fa ikhlasul ubadi mongko utawi ikhlase pira-pira wong kang ahli ibadah iku salamatu a'malihim slamete pira-pira amale ubad minar riya saking riya al jalli kang terang wal khafi lan kang samar wa kullima lan saben-saben barang fihi kang tetep ing dalem apa hadzun bagian lin nafsi maring nafsu fala ya'maluna mongko ora nglakoni sapa ubat nglakoni napa al amala ing amal illa lillahi angin krono Allah Ta'ala tolaban krono nupreh lisawabi maring ganjaran waharoban lan krono melayu minal ikobi saking siksa ma'anis batil amali
ing dalem sartane mbangsakake amal ilaihim maring obat wal i'timadi lan tetanggenan alaihi ing atase amal pun mandhap mawon fi tahsili ma dzukira. Intine niki suwarun kok imatun niku napa jere patung napa awek napa Gusti Allah niki arsitek nggih to arsiteke menungso kabeh Gusti Allah ngeten lho Pak yo cara sampean iki sampean iso gawe omah nguwenam iso maca omah iku modele ngeten niki sing dadi arsitek sinten wonge lho ujug-ujug kok duwe ide. Oh, mahku sampeyan tak bentuke ngene. Wong iki tak bentuk ngene. Ujug-ujug kok enek ide ngoten niku dudu wonge. Sing pinter ya Gustine. Makane arsitek dunia. Arsitek sing terbaik ya gak enek liya Gusti Allah. Jenengan cara gak arsitek Gusti Allah sampean wajahe enek sing ganteng, enek sing ayu kabeh niki arsitek sinten? Gusti Allah. Seumpama manusa nyiptakno ya ora iso. Makane enek wajahe sing bunder, enek sing loncong, enek sing anu niki saking napa to kebesarane Gusti Allah dituduhno. Iso ndadekno wong ayu, wong ganteng kabeh niki napa? Makane menungso kabeh iki makhluk sing sampurna. Nek jenengan semrep jin setan iblis rupane kaya apa? Tapi menungso niki makhluk sing sempurna yo ganteng yo tapi jin palak gregeten. Soalnya napa wis kaya sempurna tapi perbuatane ngabdi nang Gusti Allah kurang niki lho. Makane awake dhewe aja sampai kalah kambek jin. Jin ngabdine Gusti Allah luar biasa. Kan gara-gara napa to jin iki tugase to, memang wis tugase tukang godha menungso. Wis pokoke tukang cegat supaya gak petuk nang ngene Gusti Allah, gak paham Gusti Allah, pangkling mbek Gusti Allah iki bagiane jin. Dan jenengan tapi nek jin kan muangkel nggih to. Padahal iki cegatane sampean. Gara sampean pangkling napa mboten. Lah sampean kan wis mangkel mbek jin kok sampean tutno. Enek dulur ngelokno mangkel mbek dulure kan berarti sampean seneng dhewe mbek jin. Jere mangkel. Nek mangkel iki aja dituruti, aja melok-melok perbuatane jin. Nah niki mau. Kula nambahi huruf hijaiyah titik ngoten nggih ngantos bayu anas. Engko gak mari-mari huruf hijaiyah niki nggih. Dek wingi niku terakhir napa? Dugi pun titik wingi. Huruf napa dek wingi? Sing nulis. Oh kula tak nganu riyen. Kumpung eling kula. Jenengan pun nate kula terangaken masalah sing nggawa agama pertama kali teng donya. Mulai Islam, Kristen, Hindu, Buddha, kepercayaan, kejawen, Jawa, sampun. Dereng nggih. Kula anu riyen nggih pumpung kula pas buka niki wau. Sing nggawa agama pertama kali sumbere agama. Makanya awake dhewe niki gak oleh ngelokno wong Hindu, Buddha, Kristen, agama kepercayaan, animisme, agama kejawen. Alah Mbak Lis wong iku ilmune Jawa tok. Nek Jawa ora masalah wong sing penting nyane yakine nang Gusti Allah ya padha ae. Bali semua iku Kristen omongane ya babang Kristen digawe Gusti Allah ngoten tujuane Gusti Allah ki donya iki cek rame cek dadi cerita wong kabeh sing nggawa kabeh ya malaikat Jibril sing dadi perkara ngelokno iki manggung roh sing nggawa niki lho saniki yen catet agama Islam sing beto pertama kali teng donya Nabi Khidir kalih malaikat Jibril.
Nek Islam gak masalah, sampean tetep sampean belani soalnya aman agama Islam. Terus nomor kalih agama Kristen, Protestan. Kristen, Protestan, Katolik wis padha wae. Masalah niku pemecahan kan tergantung Allah ngeten lho Pak, padha mbek ndek donya iku apa nek wong Islam iku nek sing Muhammadiyah, nek sing ngoten-ngoten iku lho. Intine kan Islam, nggih to. Agama Kristen Protestan sing beto Ibu Hawa kalih malaikat Jibril. Kabeh niku wonten malaikat Jibril kabeh wong jenenge menerima wahyu. Diperintah mbek Gusti Allah dikongkon nyampeaken perintah Gusti Allah. Agama Kristen sing beto Ibu Hawa kalih malaikat Jibril. Terus nomor 3 agama Hindu. Niki sing ditugasno Nabi Adam kalih malaikat Jibril. Buddha nggih ngoten sami, agama Buddha nggih Nabi Adam malaikat Jibril. Pun nggih. Terus agama animisme, agama kepercayaan. Sing beto jin ifrit kalih malaikat Jibril. Makanya paham to jenenge animisme ngoten niku lak apa sing ndonga lak napa sing wit sing lapo ngoten niku lho. Sing beto jin ifrit. Niku nggih ditugasno kabeh lho. Sampeyan gak oleh mangkel mbek jin ifrit gak oleh ngono iku ya tugas. Kung pelak ngabdi. Terus nomor 6 agama kejawen Jawa. Omongane Jawa tok kakang kawah hari-hari dulur papat 5 pancen iku apa iku gak paham balisku sing diomong apa karo iki ilmu kejawen. Lah wae dhewe uripe ndek Jawa tapi ra ngerti Jawa iki lho piye. Ruwe Arab tok awake dhewe lali kambek lemai dhewe gak oleh ngilangno Jawane. Makane bahasa Jumatul Kubro niki nek ngulangi kula nek enek Arabe mesti kudu gandeng mbek Jawa. Gak oleh ngelawakmu meletekmu ning ngene ning ngarani meletekmu iku dhisik ke Arab ta ke Jawa. Nggih Jawa. Lah Kanjeng Nabi ke Jawa, kuwabe malaikat ya ke Jawa, kuwabe asale pertama kali medhok teng donya niki wong Jawa duduk wong Arab. Lah Kanjeng Nabi ditugasno ning Arab berantas napa? Wong kafir Quraisy kan ngoten. Sing teko dhisik sapa? Ya wong Jawa Kanjeng Nabi mau tiyang Jawa, enek campurane Arab. Kuwabe malah sama nak bayangno to, malaikat paling juban, wonge gede dukur, guanteng, terus wonge kaya wong Arab. Sampeyan bayangno, soalnya iki sakake ndelok YouTube. Nggih to. Padahal mboten ngoten sedaya tiyang Jawi, sedaya. Berarti tiang-tiang ini kejebak. Soalnya kan delok YouTube tapi makanya delok YouTube ini gak roh dhewe to. Gak roh dhewe. Terus agama kejawen iki sing nggawa Nabi Adam kalih malaikat Jibril. Sami. Lah tujuannya Gusti Allah agama dipecah-pecah niki cek dadi cerita tenggene Gusti ana teng donya niki awake dhewe gak oleh bercerai-berai, dikongkon satu kesatuan, dikongkon bersaudara. Saiki nek gak percaya Pak yo. Iki contoh ngarepku iki wong Kristen, wong Hindu, wong Buddha. Omongan kalih kula. Kula tak nafas. Nafas kula masuk. Mriku nafas ditokno. Nafas ditokno, kula hirup. Lah kula ngeton nafas. Dihirup minggu genti. Sama ngerti ta iku mang nafas ki gentenan. Asine makane satu kesatuan nafas ki sak donya iki apa bedakno mlebu metu nafas ki wong Kristen, Hindu, Buddha enek ta bedakno.
Oh, iku mang sing tak hirup nafase wong Kristen. Ya ora enek kabeh iki jenenge seudara, satu udara, makanya gak kena dibayangno napa udara niki. Jenenge bersaudara. Awake dhewe enek agama Kristen, Hindu, Buddha, animisme, kejawen, iki saudarane awake dhewe bersaudara. Satu kesatuan jenenge seudara. Seudara iki ya awake dhewe iki nafase gentenan. Nafas sakmene kae kuwi dibagi wong sak alam jagat sak isine, makane awake dhewe iki sumbere teko nggone nafas tenggane ruh. Nek gak enek ruh sampean ora iso ngrungokno. Saiki contoh. Ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim. Sampean iso ngrasakno suweneng ati jenenge Rahman Rahim niki nek gak enek nafase Gusti Allah sampean saged ngrasakno? Mboten saged. Ya Allah ya Malik, sampean iso nguasai awak sampean niki nek gak enek nafase Gusti Allah iso maksude nguasai iki awake dhewe mimpin awake dhewe iso ngendhalekno hawa nafsune jenengan, iso ngerem omongan sing elek iki iso dadi apik barang iki nek gak enek nafase napa nggih saged? Mboten saged to? Kabeh sumbere dika nafas kor ruh. Makanya jenenge ruh Ahmad. Jenenge ruh Ahmad iki kumpule Allah kalih Muhammad. Lah wong-wong nek ngarani dijenengno Nur Allah kalih Nur Muhammad, jenenge Nurullah kalih Nur Muhammad. Kumpule Allah Muhammad, kumpule Allah kalih akbar, dadi salat, dadi sholawat. Jenenge sampean dikire akhire sholawatan. Oh wingi tak tulis sih. Kawit-kawitane kula eling. Sholawat iki enten nganu. Enten urut-urutane mulai pertama kali Gusti Allah nyiptakno kun sholli ala Muhammad, terus sallallahu alaika ya Muhammad, iki enten urut-urutane sampai ditekakno sampai saiki jenenge sallallahu ala Muhammad. Iki enten kabeh ada tujuan Gusti Allah niki, gak angger-angger. Cuma kepethuk iki mang lali kula diingus tak. Nah niki. Ya Allah ya Kudus, awake dhewe iso duwe ati sing suci, iso ngendhalekno hawa nafsune dhewe, gak suudzon nang sapa-sapa. Awake dhewe paham Gustine niki nek gak enek ruwe Gusti Allah, gak enek nafas. Lah niki awake dhewe ya ora iso dadi wong sing suci. Ya Allah ya Salam, awake dhewe jenenge wong selamat, cek duwe keselamatan. Awake dhewe salam niki napa? Salam niki selamat. Awake dhewe pengen dadi wong sing selamat ning dindingkon. Selamat niki napa to? Selamat iki jenengan dari bahaya napa-napa sampean iso selamat niki. Nek gak enek nafase Gusti Allah apa sampean iso dislametno? Nggih mboten saged. Terus sing slametno apa wong gak nafas kok. Nah niki wau. Ya Allah ya mukmin. Lah mukmin niki napa? Wong sing kenek dipercaya. Sampean iso dipercaya, sampean setiap hari kerja kalih jeragan jenengan. Terus sampean masih sampean dewi dadi jeragan, sampean kan mesti tetap memerlukan orang lain toh. Lah sampean kena dipercaya gak niki, nek gak enek nafase Gusti Allah sampean ya gak dipercaya wong. Kabeh niki sumbere karo ruh. Ya Allah ya Muhaimin, ya Allah ya Aziz.
sampeyan, wong sing dimulyakno, wong sing dipimpin, wong sing diistimewakno Gusti Allah niki dimulyakno Gusti Allah. Nek gak enek ruwe jenengan Gusti Allah sampeyan dikei ruwe Gusti Allah sampeyan yo gak iso apa-apa. Sapa sing mulyakno sampeyan ora enek ruwe? Nah niki pun paham toh, maksud itu orang kabeh ada tukang isor. Ya Allah ya Jabbar, ya Allah ya Mutakabbir, ya Allah ya Khaliq. Sampeyan iso sumbung kabeh nek gak aku. Lagi nek gak masih wong muni ngono mang, sampeyan nek gak enek wong iku mang enek roe Gusti Allah, sampeyan ya gak kira iso muni ngono. Pokoke intine Asmaul Husna kabeh niki sumbere teko nggone ruwe Gusti Allah. Tujuane Gusti Allah gur ngenalno sifat-sifate Gusti Allah. Sampean pengen nyane Gusti Allah iki pengen dicintai apa mencintai, Pak? Wis ngene wis gak usah ngel-ngel. Mbek bojo sampean pengen dicintai bojo sampean apa mencintai? Wis ngono ae. Dicintai. Mbak Ika pengen dicintai Pak Afandi. Sing diperlokno Gusti Allah dudu ikune. Sing diperlokno Gusti Allah sampean dikongkon ngenali dhisik. Contoh ngene wis Mbak Ika kan Pak Afandi. Mbak Ika ber Pak Afandi. Pokoke wong arek iki kudu sampeyan dadi bojoku. Lah sampean kudu ngenali sik. Sing diperlokno mboten dicintai nih. Kenalono dhisik wong iki sapa kok kesusu nyintai wong iki lho, ora ero sapa-sapa dicintai. Dikenali sik. Makane Gusti Allah tujuane dikongkon ngenali sik. Carane ngenali sifat-sifate iki lho kenalono sik. Nek wis ero sifate baru ngerti iki sapa sing tak cintai iki. Nah niku lho. Maka contoh tadi kayak Pak Afandi iki mate nguber Mbak Ika cek ndang kena dadi bojone. Akhire pengen roh, iku sapa to sakjane? Oh, iku anake Pak Mahadi. Lah iku bendinane piye areke? Iki jenenge pengen kenal. Kudu ngenali. Niki kan contoh to nggih, contoh. Oh, areke niku ngene apik kok. Iki contoh ngene. Oh, lek info teko ngene tangga-tanggane kanca-kancane ditekoki saking pengene kenal kalih Mbak Ike, iki contohnya nih Gusti Allah nggih ngoten. Aku pengen pedhok Gusti Allah, aku pengen dicintai Gusti Allah. Lah durung kenal kok iso pengen dicintai, sing nyintai sapa? Lah carane nyintai, pengen dicintai Gusti Allah, sampean kenali dhisik. Carane ngenali sifat-sifate dhisik, dikenali sik. Padha kaya Mbak Iki mengakhiri Pak Afandi. Arek sifate piye to? Alah arek apik kok. Ditake arek ngamukan. Niki ngene lho, iki contoh. Gak apa-apa wis aku kadung seneng kok engko kena diatur, engko kena ditata, kambek mlaku. Lho, iki contoh. Kan iki contoh carane ngenali Gusti Allah nggih ngoten. Lah carane nek pengen cinta, awake dhewe pengen dicintai mbek Gusti Allah, sampean kudu kenal wonge dhisik, kudu kenal Gustine dhisik. Carane kenal piye? Nggih niki sifat-sifat Asmaul Husna iki sampean kenali dhisik. Lah carane sifat kenali piye? Sampean wis ngerti sifat Ar-Rahman Ar-Rahim, aku wis mbek wong wis nganu tah durung. Oh, nek aku wis nganu paham. Saya kira aku welas asih mbek sapa wae, aku gelem sedekah nyane iki mangasne ya Gustine sing tak sedekahi, sing sedekah aku sing gerakno ya Gustine dhewe nunggal. Akhire paham. Oh, iki tiba napa? Asline aku iki du sapa-sapa guru wadah dike kepanjangan tangane Gusti Allah. Dike visi misine Gusti Allah cek tercapai, akhire kudu enek wadahe wujudku. Nah niki wau sifatnya apa? Oh aku kudu pandai. Aku nek pengen dicintai Gusti Allah berarti aku kudu nglakoni sifat Ar-Rahman Ar-Rahim. Berarti aku kudu welas asih mbek sapa wae. Aku nek sapa wae aku golek medhit, aku kudu iso welas asih mbek sapa wae. Aku kudu ngesakno, kudu iso welas asih.